Sapa lung? Ora pangling le bengok-bengok. Prabu Baladewa. Aku ndelok kok. Oh nonton to. Kok ketok. Menek uwit. Oh. Setyaki maju. Cokot karo iki. Buta iki. Heeh. Setyaki getak kontal. Watake Setyaki wadul karo kakangne. Koko Prabu wonten buta ngamuk kula dipun cokot. Blas lanat. Butane kaya apa? Diapure kaya apa? Aku wis mbethek modiar cah kae. Ndekno iki isih joget iki. Sapa? Iki lho. Tak jeng jeng. Tak jeng jeng. Tak jeng jeng. Ora kok. Saman apa dudu sing jogetno? Kudu. Barang ketemu Baladewa. Sapa kowe? Aku Heru Paksa. Anggepe kok cuma nganggo jeneng Heru kok terus menangan anggepe. Iya. Iya. Lah nomor panu katene gawamu Prabu Baladewa. Ayo, endi wong Madukara? Piye? Nantang wong Madukara. Buta diapure kaya ngarwani karo Baladewa jejeki raimu kowe bres. Sapa lung? Ora pangling le bengok-bengok. Prabu Baladewa. Aku ndelok kok. Oh nonton to. Kok ketok. Menek uwit. Oh. Setyaki maju. Cokot karo iki. Buta iki. Heeh. Setyaki getak kontal. Watake Setyaki wadul karo kakangne. Koko Prabu wonten buta ngamuk kula dipun cokot. Blas lanat. Butane kaya apa? Diapure kaya apa? Aku wis mbethek modiar cah kae. Ndekno iki isih joget iki. Sapa? Iki lho. Tak jeng jeng. Tak jeng jeng. Tak jeng jeng. Ora kok. Saman apa dudu sing jogetno? Kudu. Barang ketemu Baladewa. Sapa kowe? Aku Heru Paksa. Anggepe kok cuma nganggo jeneng Heru kok terus menangan anggepe. Iya. Iya. Lah nomor panu katene gawamu Prabu Baladewa. Ayo, endi wong Madukara? Piye? Nantang wong Madukara. Buta diapure kaya ngarwani karo Baladewa jejeki raimu kowe bres.